ingkang puspitorum kasiring samira nomre sekar kadung ko as kandanyo mawe raras retnane iya putraku nggir wong bagus Abimanyu katemben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besuk ingkang bisa jumeneng nata ngesuhi para kawula umpama ora mengkono ya mung sira ingkang besuk bisa nurunake sejarahing ratu nanging tumrapung bapa iki malah abot krana apa krana sawijining ratu mono ora gampang merga ratu iku beda kelawan kawula yen kawula wenang ukur marang kodrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah nanging iku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sautuhe tumrap negara lan para kawulane dadi yen wis saguh aja golek sugih yen wis sagah aja golek turah yen wis gelem aja banjur golek pengalem kulup nggir Abimanyu. Duh Kanjeng Rama jimat pepundhen kula yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkrang samukawis lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhaken gesang kula menika kangge nusa bangsa duwe negari Rama. Nggir anakku Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama iki saktine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikekudang ing besok bisa neruske sejarahing ratu nanging kena apa malah kowe sing kendho Abimanyu inggih krana kula ngrumaosi samukawesipun kula inggih tasih kirang kejawi kula boten pantes putra-putra Pandhawa menika boten namung Abimanyu nanging tasih kathah kados Kangmas Pancawala Kangmas Gatotkaca Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama Abimanyu bombong-bombong wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa
Abimanyu, sira iku anak Janaka jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene, ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kepinteran. Supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendho, aja mangru tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lajering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumendhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas saka karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana umpama besok sira dadi ratu ya kudu ngasta daya panguwasa luhur, ngampil gawe ping widi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata nggayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu pratin nggayuh dhewe. Lamun sira ora bisa nggayuh wahyu, utamane wahyu ning ratu, aja nganti Abimanyu ngaku yen anak Arjuna. Wong bagus wa picer muwun tanpa guna lamun micin Dara lanang kula Gus Dara Abimanyu. Ampun sumangka raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Yayi? Ampun.
Ampun ngaten, Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih. Niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong keng Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Piyayine pancen ladak lirih. Mulayan paring piwucalan paring duka, kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus, wong tuwa sing wis bisa jejer dadi guru nggih dadi paugerane urip, niku kangge njaga mulih ya ananing tedhak turun. Tegese karaharjan ya keslametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan. Niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku mboten badhe saged ningali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga nek wonge wis mati niku pun mboten saged diguroni meneh. Umpama isa diguroni ya mung tinggalane ngelmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge di live streaming. Utawi enten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku. Siji setunggal amal utawa lelabuhan. Ingkang kaping pindho ngelmu ingkang piguna. Ingkang kaping 3 dongane anak lanang ingkang soleh. Nah, mula nggih mula kados ramamu Arjuna nggih Raden Arjuna menika nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku pun boten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dienggo dhewe niku nggih boten becik. Lan wong tuwa niku nek ngandhani anak putu niku boten wonten sing ajeng jlomprongake. Punten. Mumpung sampean isih jembar kalangin isih padhang rembulane, mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan iku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jengandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhakaken wahyuning ratu, manggayuh nggih Den Ndara kula, Ndara Abimanyu. Caritane satriya linuwih amarti mring kautaman tanpa kat mring pangestine. Kyai kula wonten dawuh Ndara biar padhang trawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sasra. Dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar. Kang mangkono tak su namung puja sesantilan puja mantra pangestunipun para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akalan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Abimanyu sumedya nggayuh wahyuning ratu. Nanging Kyai, pripun Ndara pripun? Rehning aku mau dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku nggayuh wayuh ora wujud Abimanyu sing kaya ngene. Lah banjur ajeng wujud napa? Napa dados Semar mawon? Mengke kula tak dados Ndara Abimanyu. Ora Kyai. Napa dados Dragon Ball mawon?
Ora Kiai. Lam ajeng dados menapa samengko. Samengko Abimanyu bakal mimba dadi pandhita. Dados pandhita? Iya Kiai. Mergaya kanthi sarana dadi pandhita dimen manteng cipta kunggon kunggayuh wahyuning ratu Kyai. Nggih pun niku nggih sae niku pun mang tindake. Kula nderek ngawat-awati ethok-ethok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumamenging tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu sapa sing darpe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu. Den ndara kula Ndara Abimanyu ya Kyai.
Gorokaning carita linarik runtuting basa. Dawa gunung emus rasa lenit yen linaras saya karaos. Mula cari ruang rasa wani kuing diri, rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma Bilukaca. Jarweh usir aku caing carita lo becik wis gumlaran. Jroning pakeliran ya kang sejatine ambersani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba pudrating Angkawasa. Sari ratri angetri bawana para enteking doksina gilir gumanti tanpa kembo. Teman dadya petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Tatukulan nangarta mangarga sinirambu Jawapating Krembyah. Dadya pepadhang ing kutu-kutu alang atoga. Buron wonong yang Brontaya. Dadya pebranaan ingkang tanpa wicalan. Jalma manungsa tinitah priya wanita spana-pana anut golonganing bangsa dewi-dewi. Ganegare-garipun eta ingkang kayapati Dasa Purwa eka marang sawijati linuwih Dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senajan kathah titah ing ingkang sinangga ing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra Rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumularing negari Dwarawati. Ya ing negari Dwaraka, ya negari Benggala Manik, pramila winastan negari Dwarawati. Yaku palawaning jagat utawi wenganing rasa. Dwaraka panggonaning bebuka apantes kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir lemah ripah lojinawi kertotata turaharja. Tur dasar pura kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring mungsa bangsa lan negari. Tu negari Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mira datan nama mukal lamun nganguwung tejane. Ngambar arum kuntaping negari. Lah, sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyokrawati. Yakti aja juluk Mo Prabu Sri Bathara Kresna, ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba, ya Sang Kesawa, ya Asudewa, Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Nalendra ingkang bebudi bawalaksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci. Angayomi para kawula kang samya ngreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes. Kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata. Lah, sinentawa ingkang kepareng caket mangarsa lenggah mabu kamare kelu Susilarja wadana tumungkul ayah konjeming Pratiwi. Tumenika Arnanira piswanipun putra dalem sadra ing parang Garuda. Kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkaraken piswanipun satriya Garba Ruci. Nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Dene ingkang pinangka tindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa. Kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber amblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Mangono rih wusing samekta sang nata arsa medhar sabda. Dadi mangkono pangodas maraning ndra ingkang dereng kababaring lisan.
Sritinon ning pasewakan busana maneka arna Puswiteku Dyono Miang Banjarah Sarwara Ranggeng wane Narawata ana Prabanyo kang sumirat nyaring teca kaliwaran leraki lat sisiring dade wimbo kekontom re inggih tiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas Nebeki madyaning pasewakan tandya Nyuwun sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa Paewa kongsi ndadekke kaget ing pamikira marmane pisuwanira ingsun piji mangarsa saking ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira srumeksa prajan ingsun Kakang Pati Udawa Hai non inggih awit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumenging ing panjenenganing nata boten wonten ingkang anglirwakaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwa ing boga astra nadyan tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari ayo non inggih sinuwun ya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajan ingsun lan bisa njunjung asma keprabon ingsun pakaryan ingkang kaya mangkono lesarekna patih Kakang Pati Udawa. Hai non
Kejawi saking menika sawanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumengkeming pangabekti sinuwun. Ya Pati Udawa. Wus ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa pisanira lan padha kanthi raharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangastunipun Jengkoko Prabu lulus raharja pisanipun ingkang raingkar puruji. Boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang rai ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong penggal ingsun. Astutine ingsun wae tampanana Setyaki. Ya Nuk. Sanget kapundi mugi dadosna jimat paripih. Putraning Sun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa pisanira Kulup Samba Pranaknon. Inggih Koko Prabu, kejawi saking menika pisanipun ingkang putrapun Samba ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Rama Prabu. Samba sira ngaturke pangabekti wis ingsun tampa akarya bombong tias ingsun. Pangestunipun Rama wae gage tampanana ya Ger Samba. Kawula nggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Rama Prabu. Kepareng kang putra pun Samba lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ingkang ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya linengaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasiring samira nomre Sekar gadung ngas kadanyo mawe raras ratnaning driya Samba ana tetembungan anak anungan nindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti. Samba pun Rama iki tinita dadi wong tuwa dasare uswaku wis saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakale ya banjur ngliwang mangulon. Lan ora suwe maneh ning diparane mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal ngenyangi pisaing raga karo sukma. Ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat. Ning sing kasunungan derajat pangkat ora mawas sing bagus, sing ala kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro. Yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati.
Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara Ndwarawati iki merga sing jeneng negara Sentosa mono yen to negara kono kebaking katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratuning pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka kapti praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintahan kang resik lan wibawa, ngerti? Nggih, Rama. Nanging lajeng menapa keparingipun Rama Prabu? Ya mung umpama. Ing ngarepus ingsun ngendika yen wong urip mono ning diparane mesti lumaku ning jagat peteng. Bali marang alam baka lan umpamapun Rama wis ngancik tataran iku mestine ingkang kudu nglintir keprabon ingsun jumeneng nata ing Ndwarawati sapa meneh ya mung putraning Sun Samba. Sira ora kabotan to umpama nglintir keprabon ingsun. Inggih mestinipun ngaten Rama, ingkang putra Samba boten badhe kawratan yen dados ratu Ndwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing negari Ndwarawati, Rama. Bagus, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa. Merga pangajab ingsun lingsire keprabon ora wurung besuk ya mung sira. Ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang lintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter. Piguna lan kudu bisa ngedoi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih igo lan partikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulina nanjakake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedoi marang piyala. Tegese anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kena ngopo? Yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira, nanging jebul kasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa, rina wengi jeneng sira mun tansah rupian-rupian suka parisuka. Muda kasenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngagungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujar daning nepsu. Apa dikira pun Rama ora prisa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama prisa kok? Kowe mau ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Pentin. Malah kepara gonta-ganti wanita. Kaya Simbah. Iya apa ora? Iya apa ora? Nggih. Sombo. Banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora ana piguna kanggo bebrayan. Sombo. Pun Rama ngendika akeh mangkin iki merga pun Rama tresna marang jeneng sira. Mula aja nganti ndadekke renggeting pamikirira, Sombo. Sikra-sikra yen permana ganca Sikra ngraketa nawang sesangka Koyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang Katri gumulung mangra empak Katri gumulung mangrempahing madya Gurta guru reka kiri Gurta guru reka kiri gumregut makut mangajab Duh Rama Prabu jimat pepunden kula sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu kados tinonjok Brajalaungit kula destun saestu ngantos kula menika putra nata Binathara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngrumaosi bilih kula menika tasih adigang adigung adiguna. Kula nyuwun pangapunten Rama.
Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Saru dinuruing akeh yen putra Dwarawati sing wis kondhang kajana priya. Ratu Sutyaningrat titising Bathara Wisnu. Jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Samba. Sewu Anggir Samba menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng klepat kesah. Lho, leh musuhan linggo ning ngarep ki gatekke apa ram? Mirengke pengendikaning pun Kakang apa ora? Apa malah nglamun? Inggih. Kirang wijang rak turu ning. Nanti ana cewek lek ngematke serius. Jenengan iku ampun ngaten. Alah. Moyo glemak-glemi omong-omongan ro aku kok. Mulane. Inggih. Mulane sesuk meneh ki nek ning pasewakan ki gatekke. Nggih. Pikirane ora tekan kono-kono. Ora nglamun wae. Lha muni mau ayu banget e ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Setyaki Udawa. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut. Mecut dimen Samba kae ora mung sumendhe marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi. Karwana yen kalenggan iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan wahyu ning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya ngono kuwi mau, dimen ginugah rasane. Mengkono. Nggih. Mila kok lajeng klepat kesah ya wis ben wae. Nadyan mengkono Setyaki lan Kakang Udawa. Aja ditegake putramu Samba, awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak mbok doi. Sing baku tetep diulati, karepe Samba arep piye? Syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asampun topo nggayuh wahyu ning ratu. Nok-non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetno ati-ati Udawa. Jeneng sira uga awat-awatana putramu Samba babar pisan bodolna pasewakan. Ingsun nedya kondur kedaton. Nok-non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa Surtiti ngati-ati aja ninggal prayoga purna gatining parangkilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kinapit gambaran gading kadharekaken sangganing para banjati tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandura tindaknya Sri Naranata lamun katiron kaya tansah sesanti kamulyane.
matur sembah nuwun. Mendel lungguh sik ya nok ya. Mak. Lah iki kon lungguh malah joget-joget to kae iki. Mengko munggah meneh mengko. Nduk, piye mak? Alhamdulillah. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung dene awak dhewe kelakon sowan. Sowan endi iki mak? Iki sowan ana ngersaning para pepundhen lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Dusun Krandon Sidamaya. Nggodean ngono. Nggodean mak. Heeh iki meng cerak karo omah. Iya. Mula sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik katur wonten ngersanipun Pak Lurah. Pak Lurah. Mak. Mak. Nduk. Kleru aku ngantian. Oh sik mau catetane nggon HP, C. Nah iki olah malah dihapus to karo kancaku ki. Bapak Pak Haryadi, nah niki kagem Pak Haryadi Lurah Sidamulya kene. Iya. Sida ngendi? Sidamaya. Ha iki lek nulis nggon kertas Sidamulya. Iya, Sidamaya, Mak. Sing nulis apa to? Kancamu to, Mak. Sesuk di nganu penggal wae. Ora kejem-kejem ya ora jenenge wong kleru. Mergo menungso kedunungan ina lali salah apa slamati. Iya. Terus iki ya. Terus ana anggota DPRD DIY. Oh, ya apa iya, Mak? Iki panjenengane ya lenggah Bapak Sofyan Setyo Darmawan. Iya. Terus ana Pak Kapolsek. Waduh, ora aku kecekel meneh piye, Mak? Ora. Kuwi sing kecekel ora awak dhewe. Ning sapa wis ora usah dibahas ora apik ngono kuwi. Terus Pak Dan Ramil. Iya, Mak. Terus dan apa jenenge iki mau tak waca ulang apa jenenge? Tak baca ulang basa Indonesia wae. Pak Haryadi Lurah Sidamaya perangkat dan staf. Iya. Terus apa meneh, Mak? Iki sing akeh ya iki jane. Terus Bapak Haji Sudarsono Ketua BP Kalurahan Sidamaya dan jajarannya. Iya. Banjur sapa meneh? Ana Bapak Supriyadi Ketua Sanggar Seni Sekar Tanjung beserta anggotanya. Iya. Terus ana sapa meneh? Bapak Gunawan yang di tempat Bapak Darmanto Kepala Satpol PP Sleman. Iya, Mak. Terus iki sing aku tak maca sing ning WA. WA ki apa, Nduk? WA ki nggon aplikasi. Kowe iki mulane tuku HP. Aku ora iso lek nganggo e. Karang aku ki ora kulino nek menjat-menjat kaya ngono kuwi. Terus ki ana sponsorship. Waduh. Kundo Kabudayan DIY, terus ana saka Kundo Kabudayan Kabupaten Sleman, terus Kalurahan Sidamaya, LPMK Unit Krandon, Rocket Chicken, terus Agustin Salon, terus ana Bapak Haji Sumadi, Tami Beras, warga masyarakat Krandon ngono. Terus apa jenenge? Iki ujupe barang durung diaturke. Iya, Mak. Terus ujupe iki apa? Ujupe kuwi dalam rangka merti desa. Oh, merti desa. Jan gayeng sing nonton ya akeh. Akeh banget. Aku isin jane nek ditonton wong akeh ngene iki. Nek nonton untung wae aku madhep debok.